Hai pemirsa, pentingnya pentingnya cewek itu apa sih? Pentingnya cewek, em, pentingnya cewek ini di hidupnya wong lanang itu apa? Memberi warna, gitu. Memberi warna baru. Jadi cowok itu karo cewek itu harus melindungi, meratukan, menyayangi, ngono. Ojo malah nyakiti cah manuk marep mok cepet ngene sapa jejeli. Lek cewek kabeh mok larani, mok sakiti, manuk marep mok cepet ngene sapa. Mok cepet ngene paitun kono ta. Kok rumangsaku. Cewek iku harus kamu ratukan. Cewek iku ya kokopane penak, ya menakne ondol-ondolmu, menakne velimu ya gibahan. Mok kon ngemut ya gelem, wis mok dadekne budakmu lho. Nggih menakne lakangmu, mok dadekne budak iclikamu. Sing wis mok dilatih, mok kon ngemut. Ngono cik mok sogoki. Cik mok sogok ala keri-keri. Ngono cik mok nglamuti ndokmu. Tipe enakne kurang bersyukur, malah menyakiti. Ngono cik ora puas, cik diselingkuhi. Bang bayi calanannya cukup bangetan. Peh kowe ora iso metenge iso ngentuk ngalor ngidul. Ojo ya bolo ojo. Peh ora iso meteng iki. Ojo banget-bangetan karo cewek iki. Ojo banget-banget. Peh ora iso muteng lek mau ngancel ngalor ngidul, engko lek mau anukmu wis disebul malaikat digawe kesleo muntir-muntir. Engko sananu kain-kain no jan rumah saku. Cewek iku harus kamu ratukan, eling-eling. Cewek iku seni nang uripmu. Cewek iku ki membawa warna nang uripmu. Tanpa cewek hidupmu hampa. Tanpa cewek mosok kowe arepe dadi kaum Sodom. Arepe senengamu sotomi mburi Kayak apa penak. Kadang cewek iku disodok silite manut, sodok bauke manut, mok remuk bolongane sampai jembel duwer ngalor ngidul. Bau sampai ra rupa-rupa bau wis mok rusak cik trimo. Ngono kowe ora trimo cik mok sakiti cuk yo. Mbok sing duwe hati nurani. Mbok jo nemen-nemen. Wong wedok menakne velimu, menakne endokmu. Eling ngono, lek kowe iki yo endokmu nalika dikokop, ngiler-ngiler pucuke velimu ngono ae. Bang bayi. Cuk banget toh. Cewek itu harus kamu ratukan. Ngerti pora dong pora?